Yuk Mas, lajengipun wonten tarian Jaran Kepang Putra Putri niki wonten Mbak Dina dan kawan-kawan. Lagune napa Mas Firman? Angin wengi Mas. Yuk langsung mawon angin wengi. Sandar waringin. Terus. Weh! Sliramu sing ana atiku, sliramu sing isi pikirku, tapi kamu ra bisa duweni namung rasa tresno ing pasti nang jero
sabar